kadroh warung nggih. Tak dongano Kang muga-muga laris. Dodok kemroyok ngadeg kemruyek. Jenggelek entek alhamdulillah. Sampeyan ade acara wis ora usah ngendhek kadroh-kadroh liya. Iki lak wis perek transport rapate akeh. Alhamdulillah. Tapi ya karo aku barang nak katruwe tok ora dipulpung rayap piye. Wong ora ditabo. Ngoten Kang ya. Eh, para bapak, para ibu sedaya kemawon ingkang kula mulyakaken. Lah Kanjeng Nabi niku laire Qubailah Subhi sadurunge salat subuh berarti wayahe Fasdar Shadiq. Cara kene wayahe tarhim ngoten iki lho, Bu. Iku Kanjeng Nabi lahir. Lah hayawan-hayawane wong Mekah padha metu kabeh ana padang-padang iku mau rumangsane srengenge sing metu jebule sing metu nure Kanjeng mulane ning gone berjanji anta Samsun engkau bagaikan matahari anta Badrun engkau bagaikan bulan purnama anta Nurun fauqa nur kau bagaikan cahaya di atas cahaya iki kelahirane Kanjeng terus dinggu karo bocah-bocah ngoten niku talal bateru mensani wan jembas illahi ta sallallahu nabi Muhammad pun bakas lahirnya Kanjeng Nabi sampun kehebatannya Kanjeng Nabi Bu Ibu Kanjeng Nabi ku sae banget Pak kapan roh hayawan apa iku macan apa iku singa padang pasir wong Mekah ora ana wit-witan ke wis tau roh Mekah yo wis tau roh Mekah sampai tak dudono ya pentungan ngulon urut aja menggo-menggo limang tahun gak tukono alhamdulillah pun daftar dereng gelang emdol lewong daftar saiki wae ngenteni 30 tahun no. Nggih Bu nggih subhanallah aku eling dikandani kiai kusip senajan to kowe urip dadi wong ora duwe nak kepengen lunga kaji insyaallah gampang kowe kaji ana wong arep budal kaji melu hormat raketang sampeyan iki muk ngowah-ngowo ngingeti tok. Engko nak dikon ngeterno wong kaji ya melu wong ngeterno raketang numpak kol contang cek lah. Lah kon ana kaji teko sampeyan melu hormat raketang muk gawakno tas cek lah. Ora suwe ra suwe engko awakmu iso budal kaji. Lho ternyata tenan kok. Alhamdulillah. Ngono bu carane. Nah semono go sampai anak wong mati yo melu wo hormat raketang monggolek no ciduk selang no to anggon banyu nyekeli jare tak nukok no kapok kapas insya Allah suwe suwe yo melu dah kumkuman banget amin Allahumma amin Allahumma masya Allah Kanjeng Nabi ukapan roh ayawan yo gelipet. Lah kene yo kayawan nak ro Kanjeng Nabi kok mboten wedi Bu mergo Kanjeng Nabi duweni sifat wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Kanjeng Nabi ki nak karo kayawan kasih sayang. Beda karo khasib, beda karo panjenengan Bu. Sampeyan iku raja tega kok. Lah wong kucing iki urung munggah ning gone meja iku lagi ambus-ambus tutup pakanan. Urung tok apa-apa lho yu. Ngono kucing wis mbok sempar kok dhuwur meja kok jajal. Wis mbok sempar mbok saduk pisan. Angger sing guyu nak kulino. Angger sing meneng nak rumangsa. Lha iku pamane nak kucing meteng tuwa. Apa ora ya oknam to cara mantum ceblok kok dhuwur meja. Akhire kucing sing mbok sempar mau terus ngomong. Sakjane ngeong-ngeong kuwi madeni kowe. Wong medhit liwat, wong medhit liwat. Muni ngeong-ngeong wong medhit liwat sampean raja tega kucing ra ngapa-ngapane mbok sempar. Kanjeng Nabi mboten welas karo kaya. Wong tau ana unta iku katisen. Unta iku katisen yo. Lah Kanjeng Nabi ku roh le.
unta gini awakmu kok ngeteter kowe katisen nggih Kanjeng Nabi wis kene dilatono delamaanku delamaane Kanjeng Nabi kok dilati yo bar dilati delamaane Kanjeng Nabi maring unta sanalika iku lah aku tau ana sapi warah takoki delama aku malah semaput to Kang mergo delamaane Kasim ora delamaane Kanjeng luar biasa nomor loro Kanjeng Nabi ku Bu pipise Kanjeng Nabi kan suci ee Kanjeng Nabi niku suci teng kitab kan kathah niku lah Kanjeng Nabi ku tau yo pipis diadai aqua gelas cara kene Bu Kanjeng Nabi ki budal jamaah subuh lali pipise gak dibuak lah ana wong wedok sing perenggaweane nyapu teko resik-resik daleme Kanjeng Nabi lho lha iki nak unjukane Kanjeng Nabi gek bengi ora entek ngono yo gak entek kaya teh ora kaya teh lho ya ya Allah tak ombene cah ngala barokah diombe Bu Mak gelek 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 Kanjeng Nabi kondur saka masjid Bu terus takok nduk nduk dalem ya Rasul kowe ngerti banyu sing ning kene ta ora ya nduk kapareng matur ya Rasul jenengan duka-duka jenengan seneni kula mboten masalah ya Rasul saestu toya teng mriki kula ombe jare ya jare Kanjeng Nabi lho iku nak uyahku terus Kanjeng Nabi dawuh nduk barokahe kowe ngombe banyu iku nduk ya selawase urip awakmu ora bakal keneng penyakit jeruan akhirnya wong wedok mang sampai mati Bu ra tau ndeloro jeruan masyaallah pipise Kanjeng Nabi dadi obat dadi apa yuk jajal kok sampean praktek bujum aja beg-beg ndara kolu saite ana wayu sampean icipi nah terus elek Bu insyaallah langsung mlebu SU mergo apa uyuhe bojomu mengandung formalin na'udhu billahi min ya rabbi salli ala muhammad ya rabbi salli alaihi wa sallim ya rabbi salli ala muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi waradha anil masayyid ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi warham walidina ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ayo kan cekel ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wasallim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi warham najmi'a ya Rabbi ala Muhammad ya Rabbi warham kull muslim ya Rabbi salli ala Muhammad ya Rabbi salli alaihi wa sallim ya Rabbi salli
Sholli ala Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Pun sakniki kula tak bakas akhlak, akhlake Kanjeng Nabi. Sakniki niku akhlak iku wis meh ilang kok. Nggih mboten, Pak. Nggih nggih Bu nggih. Insyaallah nak golek wong pinter kata, tapi golek wong sing akhlake apik niki sulit. Sakniki lho golek bocah basa karo wong tuwa niku wangel. Nggih mboten? Nggih mboten. Lah kene kok golek bocah basa kok angel? Mergo sing gerang-gerang ning omah ya ora gelem. Ora nyaut, ya ora gelem. Aku kuwatir ya bocah iku nek iso basa kadang iso mirang-mirangno wong tuwa lho. Upamane sampeyan ana tamu teko nang anake sampeyan dolanan ning jaba ditakoki le bapake teng pundi? Jawabane anake mboh. Bapak mambu ucul mara ndi lho. Bapak darane ucul. Bareng takok ibu-ibu bapak ning ndi lah. Bapak amang nglayap ning ndi lah. Anake muni ucul, mboke muni nglah. Mergo apa ra iso ba. Saiki ya akeh wong lanang, wong wedok ra gelem basa karo wong lanang. Kene ya akeh Pak, wong wedok ra gelem basa karo wong lanang. Kata wonge ya teko. Udunge piye rupane? Basa Mariati Sumini ya tak kandhani. Wong iku nak basa mboten saged tukaran, Bu Mariati. Halo. Para percaya buktekno. Ingkang kagung panjenengan kala dalu sare wonten pundi, kula kanyeben tiyambakan wonten dalem. Sing lanang iso nyaut, diajeng, diajeng. Ingsun keturun ana ing cangkruk habis remi diajeng. Anake nyaut kaltaridin metu. Mergo ba embora nyaut mergo basa. Tak kandhani neh wong wedok basa karo wong lanang iku ngajeni wong lanang tak kandhani Bu. Mulane bojoku nak ning omah tak kandhani dik nak ana tamu basa ya. Akhire nak ana tamu ya basa. Tapi nak ning kamar ya ora. Ana kamar kok basa kesuwen ngrasake ala nang ayo tak tek wis anake tangi kok. Ora gek turu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi nak karo bojo piye Bu? Rungokno iki. Kanjeng Nabi ki tau karo Ibu Siti Aisyah niku ngeten Bu Aisyah, dalem ya Rasul, aku kok kepengin mengenang nostalgia masa lalu. Nak cara bocah nom nak nostalgia masa nak bocah sing terluka nak yang lalu biarlah berlalu jangan diungkit-ungkit kembali sakitnya di sini iki nak cara cah nom nak guyu wae saiki beda mbek kebiyen ha iki nak guyu mboten ha ha yo tapi wk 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 ana sing guyu kakak-kakak lho ya ta ora ana sing guyu ha ha malah nak cocok muni masuk Pak Eko. Lho ya ta ora. Malah saiki nak ngundang Mbak gak ana, sing akeh iki nak ngundang Beb. Piye kabare Beb padahal Beb iki bebek. Mbae ra usah guyu iki urusane cah nom, Mbah. Wong tua anggere sesuk duwe jagane ketumbar lah wis. Alhamdulillah. Kanjeng Nabi kepengen nostalgia Aisyah, aku kok kepengen mengulangi nostalgia masa lalu. Lah pripun ya Rasul, aku kepengen ngombe wedang kopi satu gelas berdua. Iku Kanjeng Nabi. Nggih ya Rasul, terus Aisyah iki mara pawon, lah wong Mekah, wong Madinah niku bu gula, kopi, uyah niku ning toples. Ning apa yu? Ora kaya wong gonku, gula ning toples, kopi ning toples, uyahe ning tom. Oh, iku wong kene ya ngono padha wae ya. Lah Aisyah iku mbok mambu ngantuk duka pripun, Bu? Akhire mek kopi 3 sendok. Masyaallah rumangsane gula yo 7 sendok iki nang uyah kok jajal. Uyah iku nak cara wong gen kula nak dodol, iku mboten muni uyah yo mboten, tapi ngeten lek nawano. Obat gendruwo, obat gendruwo, obat gendruwo. Dadi aku ku guyu, iki ana wong tawa obat gendruwo iki apa? Aku metu dak jebule bakul uyah. Oh, bakul uyah iki nak dodol uyah jebule obat gendruwo. Pancen gendruwo kalahe karo uyah lho ya ta ora?
Lah iku bareng ngoten ndelok kliru uyah Bu, terus disori banyu, diudek mak klutik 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 lajeng ditukno tenggone Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi ku nak dituki ora kakehan omong, iya sa akala. Wa illa taroka. Nak kersa diunjuk mboten kersa ya ditinggal. Akhirnya terus Kanjeng Nabi ki ngombe kopi gaweane Aisyah. Contone ngeten contone yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah golek dalane ngombe kok angel. Buar Kanjeng Nabi pun ngunjuk mak glek glek glek. Aisyah takon, "Pripun ya Rasul kopi gawean kaula?" Jawabane Kanjeng Nabi pripun? Alhamdulillah Aisyah, kopimu krasa. Ya krasa wong uyah. Alhamdulillah Aisyah, aku bar ngombe wedang kopi gaweanmu rasane wetengku lega Aisyah. Ra bakal masuk angin, kopi gaweanmu memang lain daripada yang lain. Aisyah dikonokno kan atine montok. Udan ngiyup. Ngiyup walah sampe bar wae kok gampang. Alhamdulillah. Mepet mepet. Salam ra gelem maju awet mau. Krosi bubar nganggur. Maju rene, maju rene, maju rene. Maju kene lho awor aku ra masalah tenan kowe. Mumpung ketemu aku rene. Kene nggo tombo sawanen rene yo. Tak teruske mboten. Terus ki sayang ki. Nudan alhamdulillah darep-arep wong akeh iki nuduna lek murudan barokah barengi mudune udan nggih alhamdulillah bareng pun ngaten Aisyah iki terus ngeten Bu ya Rasul nak ngoten kula tak damel wedang kados damelan kula dateng panjenengan Kanjeng Nabi lek jawab Aisyah aja sesuai dengan perjanjian kita berdua kita mau minum satu gelas berdua. Masya Allah Bu, bareng pun Aisyah ngombe wedang Bu, mak gelek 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 ngoten iku Aisyah langsung mukok Bu. Uwek ngoten nek mukok. Lah mukoke Aisyah ora kok ceblok ning lemah mboten. Tapi mukoke Aisyah nyemprot wejanane Kanjeng. Aku gak iso mbayangno upama iku kedadian ning gone wong Karangrejo menawa sing lanang lek ngamuk ra barbar. Kowe ku nak niat ra seneng karo aku lah ya ngomong tisiti cara wong Karangrejo. Pokoke mbok gawekno wedang nganggo uyah kepengin usus kupedhot tapi piye. Kepengin gorok aku kancing tapi piye wong wedang kok wedang uyah. Wis ngono rae ku mbok sempyok nganggo utam. Boyo nara seneng nak ngomong tak daftar ning PA nak coro wong Karangre tapi wong Kanjeng Nabi merengut mawon boten muring-muring mawon boten apa meneh ngamuk mergo Kanjeng Nabi ku wal kaziminal ghaidha wal afina aninas kula wong jengene wong omah-omah Pak mesti tahu kesengkelan lho nggih mboten mesti tahu sing salah tiru wa Kanjeng Nabi sing salah njaluk ngapura insyaallah rumah tanggane iso mawaddah warahmah amin Allahumma amin Allahumma ke nomor loro Kanjeng Nabi karo tangga Bu Ibu jawab sing jujur ya aku nak jawab wong wedok iki lungo nang Slendeni delok ning kono nak sewawang minal Slendenin wal ndelojorin wal ngiyer-ngiyerin hati-hati kowe nak ngantuk ke diwadani karo tanggamu gedang kelutuk di jejer-jejer Mbak Sri ngantuk lambene lah gedang kelutuk anti rubung uler Mbak Sri ngantuk lambene lah mulane aja ngantuk Sri ya nang Bali ya Sri ya Bu aku tak takok sampeyan iku sing akeh lungguh awor tangga apa lungguh awor dulur tangga apa dulur
tatangga. Saiki nek ana wong lara sing nulungi pertama kali dulur tatangga. Nek ana kobongan sing nulungi dulur tatangga. Ah kowe kok omam kene kok ape nelpon dulur Jakarta omam kobong selak entek. Nek ana wong kematian sing nulung pertama kali ku dulur tatangga. Hati-hati lho Bu sampe nek karo tangga. Ana wong mek bang ape cair gagal gara-gara tangga kok. Bu jenengan daleme pundi kula Karangrejo. Lah jenengan kenal kalian Kang Slamet. Muga-muga ora ana jenenge Slamet kene. Ora ana ya. Ana. Sorry bro, aku mau gawe contoh tok ya. Kowe ngerti jenenge Kang Slamet, Bu? Ngertos lha wonten apa to Pak sajane kok penting Pak Slamet niki mek bang. Niki benjang pun cair pun cukup sedaya persyaratannya pun badal disurvei barang pun tanda tangan benjang badai cair. Nah, Masya Allah Pak, ngerti gadis muni Masya Allah. Ya Allah Pak, Slamet iku welut kecemplung oli. Tak kandani togo lho pas ngomong. Pegawai bank balik berkas diobong kok. Perkara disedil karo tong. Hati-hati lho tonggo Bu. Sing ngerti elek iki tangga dulur ora ngerti kok. Ape besanan gak sedo ya gara-gara tong tangga. Jenengan badhe teng pundi Pak? Badhe teng ngene Yusang ada. Sang ada pundi? Ana sang ada iki. Muga-muga ora ana. Ana. Lha sang ada apa neges gunem innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sampeyan kok ape besanan karo sang ada kepengen anak bongko ta pripun? Jadi kan ada tangga, lah pripun toh Bu, Masya Allah Pak ane kuala jengene sangat ada yang coba kerae pol anaknya sing ape dintukno anaknya sampean iku wala nak unen-unen di wong tuane sak RT krungu kabeh kredus balik kok jajal ngono iku anggere bake telat nglimpro kok jajal mergo maine obat balik kredus gak sedo. Tapi nak sampean apik karo tangga, sampean badhe teng pundi? Ngene Bu Sangadah, ewet napa? Neges gunem. Alhamdulillah. Lek undonga esuk sore ketekan bejo sampean. Sangadah iku sing lanang po wetel ning langgar. Mbok salat mbok ora ketoke parake mara langgar. Jengene Sangadah iku melu jamaah muslimat iki nak teko ndikian angger teko dok terus merem. Untuk jajan melek jajan entek balik merem ana kancane guyu gergeragapan perkara kaget anake sangada iku masyaallah aku dadi tanggane ya ana yaene ra tau krungu omong apa-apa cemuwit kowe ra tau krungu wong anake bisu anake apa akhirnya ditembung iki terus dadi tangga kok masyaallah dadi apa be hati-hati sampai nak karo tangga tiru Kanjeng Nabi. Muga-muga manfaat. Amin Allahumma. Amin Allahumma. Lah Kanjeng Nabi ku piye to, Pak? Kanjeng Nabi niku Bu duwe tangga iki wong Yahudi. Wong Yahudi apa wong ra Islam lho, Pak? Ngono iku kapan Kanjeng Nabi nyembleh wedhus tanggane dikirimi iwak wedhus padahal iku tangga ora Islam. Mulane sampean ayo tiru Kanjeng Nabi. Lah nek ater-ater tangga iku aja pileh-pileh. Saiki senengane do milih yo, Bu. Nggih mboten? Nggih mboten? Ana tanggane mati nang sugih wala. Keput larut pol, gak ono sing kerine ning omah. Cemen di labang dijak takziah. Mergo sing mati juragan. Nggih mboten? Bareng sing mati iki Kang Samidi. Wong ora duwe mati ora ana sing takziah klendang-klendang mudin wae karepe mah teko perkara sing mati wong ora ngono ku sing nyalati mau sak baris kok Bu katek mudine monggo maju Al-Fatihah monggo maju Al-Fatihah jare sing nguridin nang dimulai bukan moja maju moja maju nabrak tembok kok malah bukan moja maju mergo sing nyalati mau sak Masya Allah ngeterno mara kuburan ambek wong papat tok yo sing mikul papat sing mayungi sitok berarti wong lima kuburane adoh pisan lek nglungakno jam 12 awan gak ana sing genteni gregeten mayit selanane prapatan ana wong takok iki mayite sapa kok ning kene kakek cangkem iki sing mikul ketelak golek es teh alhamdulillah
Alhamdulillah. Mergo sing mati wong ora duwe iring-iring ya dibedak-bedakno. Nah sing sugih Bu Eni, Bu Dian, Bu Mariati ditumpakno montor sing wapik anyar gris. Asine wae makseng. Nggih Bu nggih. Sawo ngombene wae Pokari, Krating Deng, jajane Bu klengkeng, anggur, jeruk. Mergo wong sugih. Lah sing Mariati, Sumini, Sukini, Jubaidah, rombongan tandur, rombongan apa? Tumpak nokol contang. Lah ngono kuwi ya dikai ngombe es teh tapi diadai plastik. Cokot pojokan. Subhanallah, jajane ora klengkeng yo ora anggur tapi tahu susur, tempe mbus. Ote-ote buar ngono lomboke sak kilo pisan. Mudun kokol contang wis ra ontro wong. Celak iki iso blewer mengisor. Lipstik kene iso munggah rene, kudung iso mualik mengguri, sandale kliru mbek kancane ijo karo kuning. Mudun kokol contang kon nyangking kerdus nasipe wong ora. Nasipe wong ora. Wong gebiyen nak golek mantu mbek saiki wae beda kok. Wong gebiyen nak golek mantu iku carane Pak Bobot, Bebet, Bibit. Bibite piye, turunane sapa? Bebet akhlake piye? Bobot ngelmune piye? Saiki gak ngono yo, sing digolek iki bocah sing bayarane pira, tumpakane apa? Dulure pira lho ya ta ora karang rejo kok dilawan. Alhamdulillah, alhamdulillah, kumukuman sangat amin Allahumma. Bu tak kandani Bu ya rungokno kupingmu mumpung udan-udan. Wong urip wong sugih melarat iku pawaan ya yu pawaan bakal ada pawaan kuping iku ya ana kuping sugih ana kuping melarat. Kuping iki nak sugih mbokone mas kuning pantes, mbokone mas putih pantes wong pancen kuping su. Nak kuping melarat mbokone mas kuning blekenyek, mbokone mas putih malah nemen, marine malah dikeki suketeki yo. Halo. Halo. Ilat iku ya ana ilat sugih, ilat melarat. Nak ilat sugih mbok pakane apa wae masuk. Anggur masuk, kelengkeng masuk, wong pancen ilat-ilat cu. Nak ilat melarat bukai anggur sak kilo saya ketewu gak doyan. Iki pakanan apa kok ra enak. Anggur gak doyan tapi juwet games. Halo. Dikai pir lho ya buah pir gak gelem iki apa pakanan kok alut. Pir gak doyan tapi gedondong gam. Kedondong gam, gak mas. Piye iki tak terusno tak bari. Terus, mumpung udan ge. Ayo, Mbak. Sampean iso ngene, Mbak. Sampean iso ngene iki lho. Hewan-hewan pun ikut bergembira. Sakit, Mbak? Sakit benen? Boten, nggih, pun. Nak boten sakit, ayo selawatan ae. Udan soalnya ya. Ben barokah yang tandalah pun sampean rene lho Mas kene lho ah ngono masuk angin malah sampean kene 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 mboten napa-napa pun mriki-mriki pun ene wetan kula mriki kesane mboten kudanan pun pun nggih pun nggih pun mriki-mriki pun mriki-mriki Ya Rasulullah salamun alaik ya Rabbi Adfandayati Ratal Ya Uhayyal Juti Wal Karam
amin. Ya Rasulullah, salamun alaik. Ya Rabbi asli wa ta'ali al-fatai kidul ya jamaah kidul sing perek masjid ya jamaah marang perek masjid kene ku ya ana wong plek langgar gak tau jamaah wong e ya urip subhanallah aku ora melu-melu lho supaya nek digecek malaikat rasa-rasakno jamaah karepmu ora karepmu digecek malaikat rasa-rasa no bede wangi mana rasa-rasa no jajal aku tak takok langgar ini nak jamaah subuh akendi wonge mbak sakane akendi sakane mbak wonge ake sakane bu ya mari saya ngantin kadang-kadang ya uri-uri kaya wong ngapai turu as-salatu khairum minan naum jadi saya neng omah karena pembah nyepan-nyepan ini aku pancal kemul tekan pujian kelak-kelik rauhna wonge ilah-ilah tulil perdoh wong tua singalah wala ngakuah dari butan mbah jangan ngakuah atau mbak akuah dari mbak tua kan cangkem
pegelen rano sing teko kok wak wak. Nanti kok mati malah tukaran dhewe. Kotko mati sholat. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Imame kemenye. Sawu sufu pakum. Lah wong loro kok bukan madakno barisan. Kepase unekno sumu. Lah wong loro kok sumuen. Tekan imame kemenye maca surat Tabat ira iso bar. Tabat yada abi labi wa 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 tab jare makmume mbak wis sampe metu srengenge akhire dibari cara ora kok nungguri le maca kok sawah terus omong-omongane ngambar ji piye ji la ono apa langgar ngenapi, kok sing jamaahmu aku karo kue tok. Lah aku nak karo kue mati terus piye nasibe langgar. Kaji tua jawab, didol. Piye langgare di? Iya ji rembugem yo matuk langgare didol. Tapi apa ana wong gelem nuku? Ana wong karang rejo ra gelem nuku yo tawakno cina-cina rembang. Beti gua ada jagung, tawakno cina rembang. Kok gelem nuku langgar kara kerja al ikhlas. Ape didol, lah kok didol kepo kano sing jamaah. Enak bungku gudang-gudang jagung, nak wayahe polowijo. Akhirnya terus cinane ngomong, haiya ada orang jual langgar. Haiya ada orang jual langgar. Ngono jamaah anak-anake dijak waya jamaah dijak waya ngaji ya diperintah kon ngaos ngaji waya ngaji ya diperintah kon ngaji keke kok mencra-mencre wong iki paling mbok tari coba nyobot Jokowi paling-paling dadine Prabowo menawa kon milih Prabowo ya kalah Jokowi potongan kok ngolah kowe teburi kok mencra-mencre to yo anake nak waya ngaji ya kon ji anak wayahe panen barang ngono ku ya gurune barang ngono dikai 50.000 ta 100.000 ada amplop wehno matur nuwun Pak Yai anak kula jenengan warai ngaji lha anak kiyaine kok muni ampun ngono ku mbok gayane tok ampun nggih sampun malah genah ngono ku mbok gayane tok kok mesti kok mah dibuka anggere mbok lebono sak ora dibuka wong aku tau muni ampun kok mah tetep tak buka. Halo, muni ampun kok. Ampun nggih matur nuwun. Lah iki ngrusak tatanan. Mulane guru-guru ngaji rata-rata do kuru-kuru ya perkara ngono kuwi. Kuru ra mau awake tok tekan ketune melu lodok mergo ndase melu kim. Kimpes iku plembungan tandas ya ji. Alhamdulillah. Nah, saiki ngene, sing dadi imam iki tak jaluk, sampean kudu ngerti makmum. Mergo ana cerita ana imam dikampleng makmum. Wis tau krungu dongengan imam dikaplok makmum dereng ana wong lanang di bojo wedok leres nggih sing wedok wis muacak muwe norma blong-blong masyaallah wedake tinggo kape wedak siang mal malam pon kamar mandi pon kamar macak wis tinggo kabeh malah lipstike kuntek malah golek godhong jati nomo. Sing penting abang lah wis. Mulane ibu-ibu nak lipstik entek golek godhong jati enom ya. Sing penting abang ngono lak wis. Wis muacak sing wedok, sing lanang kuwi bebetan, klambenan ngene iki klambi. Takwanget iki ketunan wong santri sing lanang. Delale ape shopping, shopping apa yo? Shopping nak ngerti, shopping misalane Sophia. Ape jalan-jalan dadak kurung adzan maghrib. Pak jamaah sik wae Pak, coba aku ora ndek salat kok Pak. Engko kowe nak lunga gak jamaah sik, gak salat sik mundak kesusunan. Ya Bu, aku tak jamaah dhisik. Bareng ngoten nderek jamaah ning gone langgar al ikhlas. Masyaallah Bu, bareng wis bar wala bolin maca surat sing diwaca nang surat Yasin kok Bu. Jare makmume astagfirullahalazim. Surat Yasin iki nak dawa mono. Muga-muga engko rakaat kedua surat Inna Atoina. Kandhek ra Inna Atoina. Bareng wis rakaat kedua Bu, ngoten niku sing diwaca nang surat Waqiah kok jajang.
Subhanallah, tante ini ya ono ya ini kok dadabar Yasin kok wakiah. Sabar Gusti, sabar. Rokaat ketiga gak ono surate. Bareng wis assalamualaikum, assalamualaikum. Nang imame ngadeg genyet nang terus muni ngene derek-derek. Monggo salate dipun wangsuli nggih. Kula wau lali mboten wudu. Aduh, langsung makmum kuwate coplong. Ora dinteni surat Yasin waki amal bukan baleni nek perkara lali wudu pergo imame ndlompok. Mulane imam kudu sing ati-ati mudak dikamplengi karo makmum. Nek iso kaya bapak kula biyen terkenal kiai cepet. Khotbah cepet, ngimami tahlil cepet, ngimami sholat cepet. Tak takoki tapi wong rata-rata seneng cepet tok. Nggih Bu nggih. Nggih Bu nggih. Ah wong ana kiai pe ndonga mbok jawil. Ki nak ndonga aja dawa. Padahal gak tau ndonga Allahumma dawa-dawa. Lho ya ora tau. Pidato nak apa nak kiai pidato dudul ki nak pidato aja suwe. Suwe amma ba'du monggo suwe-suwe. Kene ku tau ta ora? Rata-rata lak seneng cepet nggih Bu nggih. Ngoten niku tak takoki Pak jenengan kok dipun rasani tiyang-tiyang jare nak khotbah cepet, ngimami cepet, tahlil cepet. Ngoten niku alasane jenengan napa? Ngene lho, Jung. Wong iku macem-macem. Apa ana sing nang arep? Apa ana sing lunga? Apa ana nang semoro ndi wong acarane wong pirang-pirang. Nak cepet kan seneng, gua tenan. Rata-rata iku seneng. Mulane kene iki bersane moden, imam-imam tahlil, imam-imam langgar, aja geman suwe-suwe. Kowe nak ndonga suwe kok malah ra mandi. Soale apa sing ngimami muring, sing ngamini muring. Ya Allah, mudin karang rejo kon donga iki mesti dawa iki. Amin. Amin. Wis robana, alhamdulillah wis robana. Saiki kok bisa bubar. Robana hablana. Ya Allah, wis robana hablana neh. Guri-guri wis ape robana. Mas wis genah sampe robana iku sepebar iki. Robana fitul walan. Mergo apa sing ngamini muring? Mureng, paham ngeten iki? Ayo sederhana mawon langgare tinggo jamaah. Muga manfaat. Amin. Allahumma. Ya Allah, ngajiku suwi yo iki mau yo. Ora krasa, ora delok jam ora krasa. Wis tak bari. Bu. Sakmene wae Bu ya. Yo Maryam adol krupuk rambak. Sapa sing muni ra payu mau? Kurang marem nekak noti. Jambak, no, iki cara televisi, awas jangan kemana-mana. Kita akan kembali lagi setelah pesan-pesan berikut ini. Sing metu reksona, ningi sorono tulisannya setia setiap saat. Di wong karang rejo gak nusik setia kalah no reksona. Lah mbak-mbak, nak menawa tengah wengi kok kentekan reksona, ning gurine omah iku no kemangi. Iku jupuk kuwecek lembut kok kelek ambune padha segere. Nggo bojomu terus ngomong, iki bojoku tak pecel lele. Bareng awor dicewok tak kiru lengen to. Waduh, sorry bro, rumah sakit mah lele dumbo. Ngaten nggih Bu nggih, suminter kejegok cendhela. Sapa sing muni merempul mau? Ah wong parikan kok merempul, semanten atur ka. Kula kalau ada sumur di ladang bisa kapak kasih penumpang mandi tapi ya sak anduwe sak sabune yo mosok wadus to. Kalau ada umurku panjang Pak Kasih saged dipun timbali gem bali mah tak delok kerduse ya wis ditaleni jagane kiyaine alhamdulillah. Meniki aku yo ngelingno Kang ngono kadang-kadang tau kliwatan no. Aku tau ngisi ngantenan iki bar ngisi ngantenan digawe amplop le karo sing di omah urung tak lebokno sak nah dijak salaman ngantene katut karo ngantene. Jare ngantene kiyaine kok apik kok buah. Tak inget ibu ndasem ngono. Ono terus mlebu ning kamar, ape lapor polisi kaya wong edan. Akhire mulai wabillahi taufik wal hidayah. Komah kandha bojoku gasek kabeh. Alhamdulillah. Halo. Halo. Aku soalnya pesen ini anakku takok bae lagi bengi jare muludan kok ora entuk jajan. Mbondo nyatane ya ono terapi barang. Aku mau jajan ning kono mau urung tak pangan. Lah piye anggere tapi tak pangan dijak omong ke griya jam pinten tak balekno neh. Jupuk ditakoki neh putrane pun pinten tak balekno neh. Mula panitia iku ben resik engko adahe kresek tak gawane.
Guyon yo guyon ora usah sampean lebokno ati. Lah aku gak dhewean aku gawa supir, nama aku tok tawana supir aku nang ngapa suka tok apa-apa. Mula ya supire ya kiyane. Ngoten nggih Bu nggih. Bu. Aku iku anggere kowe wis ngaji nang sikil mbok teko, mbok delok jurno. Lungguh miring aku perasaan lho saestu aku dadi bocah iku cerdas kok. Kowe wis ngenang ngene gegerem wis pegel bokong wis pan. Panas berarti kiai ora perasaan tunggone rambar pertinggal mulai ra pantes. Nuwun ngoten nggih Bu nggih. Nuwun ngapunten ingkang kathah menawi wonten leresipun menika saking Allah, menawi wonten kelintunipun saking budhe lan kekurangan kula, muga-muga kula tiyambak saged nglampahi panjenengan ge saged nglampahi. Amin Allahumma. Iki sak dongake napa? Sing tetep kula pindah. Nuwun ngoten nggih dados monggo dipun dongake nganti Fatihah. Menawa ana sing lara saat punika muga-muga enggal-enggal saras, sing susah muga-muga enggal-enggal bungah. Amin Allahumma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alaminirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi firli wali wali daya walil mu'minina amin. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ya Alim, Ya Hakim, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Hayya Qayyum, Ya Dzal Jalali wal Ikram. Allahumma taqabbal wa awsil sawaba ma qara'nahu minal Qur'an wa ma halalnahu wa ma sabbahnahu wa diyatau wasilah wa rahmatan nazilah wa barakatan samilah ila hadrati Nabiul Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam summa ila jami ikhwanihi minal anbiya wal mursalin wa syuhada wa salain wa sahabati wa tabi'in wal ulama'i wal mu'alifin khususan Syekh Abdul Qadir Jailani summa ila arwahi jami'il mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat min masyariqil ardi wa maghribiha bariya wa bariya summa ila arwahi ambaina wa ummahatina wa ajdadina wa jaddadina minal ammat khusul khususi arwah man dukirat asma'u yadal majlis Allahumma ufir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma sabbit imanana wa nawwir qulubana wa sakhir asadana wa yassir umurana umurat dunyana wa ukhrana. Allahumma rizukna wa ahlana rizqa wasi'an halalan thayyiban mubaraka min wari ta'abin wala masyaqqah wala dhirin ya arhamar rahimin. Allahumma ja'alna wa auladana min ahlil ilmi wa ahlil khair wala taj'alna wa iyyahum min ahli dhair. Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyina bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil afiyah. Allahumma arham ummat Muhammadin wa aslih ummat Muhammadin wa farris an ummat Muhammadin. Allahumma ighfir li ummat Muhammadin wa man amana bika ya Allah. Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummiyyi wa alihi washabihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang langkungipun nyuwun ngapunten ingkang kathah sugeng kondur paringana slamet wilujeng ngantos dumugi dalemipun tiyambak-tiyambak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.